Pun mas, niki meso anu mas, ngedalke lagu karya penjenengan mergo pudhut nu ponakan penjenengan. Niki sing lagu nopo, nen? Lah, karya biasa kata to mas. Sing poyo-poyo niku lho mas. Apa mas? Poyo-poyo dasmu kuwi. Terus sing aku kok gawe poyo-poyo iki. Sing eh dikale. Eh, lagu Talang Mangu Indah. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene kita sedaya sampun pinaringan kesehatan keselamatan karahayon milanipun saged makempal wonten ing pesanggrahan Pracima Harjo ing Kecamatan Paras Kabupaten Boyolali. Wah. Eh? Oh Cepogo, Cepogo Boyolali. Oh Paras iki kelurahan nggih. Kelurahan apa kecamatan? Oh kelurahan, kecamatane Cepogo, kabupatene Boyolali nggih. Oh nggih. Nggih pangapunten wong jarakan nembe sepindah menika sowan wonten ing daerah Paras meneri wonten pati lasaripun sinuwun ingkang kaping sedasa. Elok tenan putaran pertama wah diget-get ki tenan. Wah. Dialang karang asem nek wayang bal. Kabeh so pedhot. Biasane yo pancen cah laris cah modar. Mula yo ora aneh ramokal nek wayangane becik sigrak. Ngono yo dumuk kon nutuke yo meso yo aku. Kono wayangnya sidik, engko lakonku wayangnya sak dabrek. Hei ya, mericok kecut sak uni-uni nih. Nuhoni,
pamujut pun poro kadang-kadang poro punden pada suka paguyuban dalang Surakarta ingkang tiap tahun pernah pun bulan Ramadan ngawontenaken safari budaya, ngawontenaken sodakoh raos dono rasa dumateng poro kadang-kadang poro penggemar wayang kulit. Kados adat-adat ingkang sampun-sampun pada suka sineng kuyung poro kadang-kadang poro punden poro senior dalang se-Surakarta. Jadwalene okeh nek 5 wah jan iso badan. Wah nyenengke tenan aku sing penting amur karo kanca ngene kuwi jan. Apa-apa iso ilang. Pokoke nek amur kanca-kanca iso guyon, wah aku ki nek jeneng nyaron iki paling seneng. Padahal saronanku ya luput. Nek amur kang tengklek iki saronan iso mawut aku. Ono kene apal banter nek ora apal meneng. Matur nuwun. Komplit para kadang-kadang para punden tasih kepareng lenggah. Omong dhewe ora penak coba, Reng. Gong rene gong. Kinutang kutang tanpa bisa lelati. Narku karasa dendam ayo mi. Sapa susila dadi napa tulak. Ono wektu ra ketang setitik ya ditandake karo leren. Iki apa kuwi tugas e awake dhewe nutuke adhimu kangko. Lakone raja mala dibablaske Wirata Parwa. Pak, iki ya nganggo kepro dadu. Ya kudu nganggo dikumplit to gong kowe iki jeneng lakon baku ra kena diwae. Cek jawa ini. Ini ada yang mampu angin. Ya kabeh ini mampu kok ya. Ya coba. Nek kira-kira kita wae dhewe. Ngomongan dhewe ini kita ora penak. Pak Dhyoko diaturi tidak. Ora ketang teklimah paribasane. Ya kudu nyambut gawe wong kancane godas anu kok apa kowe keringet kok. Lah ya monggo Pak Dhyoko katran tindak panggung mriki. Monggo Pak Dhyoko ampun teng mburi tumpulan mawon. Nah. Tok tok tok. Tok tok Sugeng dalu Pak Putut.
Pripun tasih anu to sing niki mboten kok jeneng melekoto sedulur ning wujud pakurmatan. Oh ngaten. Pakurmatan kunjuk Ki Haji Joko Hadiwijoyo. Oh nggih. Pak Hadi. Nggih. Pak Joko Hadiwijoyo. Wong nggih, monggo. Pak Joko Edian. Saipun campun kondur. Oh pun kondur. Mbok menawi mirengaken radio lumantar tip mob radio mobil. Nggih, kali mbok menawi wonten HP kan saged. Saged. Nggih. Lah menika gantosipun Ki Haji Joko Adiwijaya. Nggih. Kula padosaken sing padha-padha ajine. Nanten Ki Haji Mantep Sudarsono. Lah. Iya, iya, co, iya, co. Arasiwo siwa neto to araso sasamoyo yamas yamas sasamoyo menet notkos tisai. Niki sing ngaturi Pak Deyoko lho Pak De mboten kula lho. Iki jo kritik jo kluthuk. Sak percil sak kuntet. Rada banterke Mas. Nah. Dasare ya cangkemku sing elek. Karo nggonku basi tambah sithik Mas. Alah kaya kaya nggon isane dhewe. Lah cangkemmu padha karo cangkemku to. Padha eleke. Lah trewet. Nah Pakde pun binara. Nek sing astawau, nggih. Niku Mas Anom Diwijaya Kangko, putra Bapak Sukron Suwondo. Nggih, leres. Litar nek sing asta niki Mas Putut Wijanarko, putra ponakanipun Ki Haji Mantep Sudarsono. Menika putranipun adik kula. Manto Mudo Darsono sakniki sing wonten Banjarmasin. Terlibat pembunuhan Mas. Pembunuhan kambing dadi nem mriko bakul gulih. Ampun ngedeg-degi Mas. Bakul sate Pak De. Oh, bakul ayo. Sate. Tunggale niku tangga kula ya ada sate kelinci. Nggih pripun Pak De? Tulisane iki jual sate kelinci. Wong jajan pirang-pirangi anake sing dodol iki marani Pak Ne, Pak Pak. Kucinge sing antuk beleh mau ijol. Nah, wong jajan ngerti nek belane Pak kucing. Jane wis ora ngerti mau dadi konangan. Ane pun dimasak ya padha enake kok. Pripun Mas Pian memberikan komentar semangatnya dalang-dalang muda mergi penjinan wis klebu sepuh kados kula Mas Dades. Nggih, menawi kula napa nggih? Kula sangat bangga Pak De, tegesipun kula nderek pingah. Nggih. Ha kados anak kula pun kangko. Sak kabeh anak-anak kula niki tak jaluk wayangane sing semangat nggih niku kados di aturke anak kula kangko wau nggih pokoke arep wayang ki aja nganti duwe ati aku engko piye wah arep munggah panggung kok waduh aku engko piye engko wayangane elek kula niku nek arep munggah panggung lek kula gedhekke ati kula supaya kecil Mas mara tuwa kula men kula waneni kok Mas kudu ngoten Pak nggih saestu saking lek kula ajeng gedhekke iki leres kok ngendikane Pak De ya. Kangko pancen dhewean cilik naten gembleng kali Pak De matur wong kangko niku munggah panggung nek panggung enten kembangin niku pun wedi kok. Lah wong buri niku enten ditata kembangin ten petetane ngoten niku arep munggah dredeg jadi. Ya udahlah kok cilik anak. Suwengi gembleng kali Pak De mantep niku. Ayo kendel wayang sing apik. Upama ditunggoni Pak Menteri, tunggoni Pak Gubernur. Ya nggon pemerintahan dalange kalah. Karo menteri karo gubernur. Nek nggon wayang apik dalange. Mula Mas.
dalange sing kon mayang. Aja ru menteri, Mas Kangko. Menteri ki sok digaslak jaran. Ya ora mulat. Malah-malah sak dipangan pion bareng pas. Kula niku pangan pion kepruk benteng wajah. Nggih. Nggih. Berarti ternyata dalang niku ora mung iso nguring-nguring, ora mung iso nesoni penabuh, Mas. Kasing ngrasake saiki carane dadi penabuh iki kaya ngene iki rekane. Nah, nggih. Ngaten iki Pak Dhe, milanipun pada suka niku sak saged-saged ya dadi dalang-dalang mumpuni, wayangane apik, sanggite apik, sabete apik. Nggih. Pun apa-apane apik tulisan nabuh. Nabuh apa-apa iso. Lah gender niku nek pun Mas Dalikun ana sing kurang pripun. Dalikun. Dalikun niku penggeder anu. Dalikun niku pengedange Mariono niku lho. Oh, malah. Oh, kok Dalikun ding. Nggih. Niki apik nek kanca-kanca nabune sae. Nek sae niku nek pas mboten napal. Nek mboten napal mung lingak, lingu. Ya nek ora apa ya tingak, tingu karo inget-ingetan kancane, moko kancane ya ora apa. Dadi ya bubrah. Ning niki wau sae. Iki mau kula rungok-rungokke Pakde. Swantene tabuhane pun-pun sae. Nggih. Pun rempek. Dasare gamelane Mas Joko nggih keco niki Pakde. Apik. Keco. Apik. Nek dadi ndek iki ya tak dol iki jan. Nggih. Mboten catekan Karang Pandan, Mas. Pripun? Tiba Wartoyo men pun payu iki. Oh, tenan. Wartoyo niku klakon. Prakteli saka sithik. Oh, mayang niku komplit betoson sistem, beto wayang gamelan. Mulih niku wong tok klakon kok ngoten niku. Didol. Nggih nek ra. Lah payu. Nah, ini ora apa-apa, ora apa-apa. Nang sore. Ora apa-apa anggere ketoke bathi anggere apa payu tuh kok kene. Mungkin niku cane kudu ngono. Sampene apa? Nggih. Nggih timbang ngapusi nggih to, Pak. Leres, Mas. Kaya Dik Wartoyo niku gamelan nukah. Wah, lha niku jan upet tenan. Nggih, gamelan nukah kanggo apa? Cetelke salong bojo malah bener kowe iki. Bener. Salonge napa, Pak, Dik? Yo rabi kuwi lho. Nek kena nggo kletis-kletis. Nek mung dapure gamelan barang kuwi salah orang duwe apa-apa. Nggih to, Mas. Nggih, nggih. Nek nek niku jan cilik katanya suarane gemelok niku laris ya niku. Wah, Wartoyo. Kati liwo nguyuh kae Mas. Napa? Wis sampe kok yo lek namate wong nguyuh iki. Kati lek iki nguyuh iki kok nguyuh kaya iki kowe dhewe apa wong loro aku. Wontek mugi ngkule yo jaran. Cah ki ade yo sepira aku cah cilik semono kok. Nggih. Ayo tanjake todot iki. Nggih. Ibu-ibu waranggono semene kae ayo. Yo karo nguleren iki disen nyopo. Nggih, niki gandeng wau Mbak sapa niki? Terus. Nggih. Kowe ya ora sak jroning mayang. Nggih. Ora urung tau to bintang tamune Mas Mantep Bowo ora urung tau to. Dereng. Oh, weh. Kowe lu marko ndang kapan? Oh, ngaten. Lah terus kersane Pak Dhe pripun? Mas Mantep engge Mas. Mboten nggah mriki kok. Sapa kene? Eh, kene loro goreng siji, godhog siji. Bakul bakmi e. Pripun, Mas? Niki meso anu, Mas. Ngedalke lagu karya panjenengan mergo pudhut ponakan panjenengan. Niki sing lagu nopo? Nen? Alah, karya biasa kathah to, Mas. Sing koyo-koyo niku lho, Pak. Apa Pak? Moyo-moyo das kuwi. Wes aku kok gawe moyo-moyo iki. Eh, dikale. Eh, lagu Tawang Mangu Indah. Kuwi rak ya kaya Mas. Oh, kirang-kirang tenar Pak Dhe. Terus lagi lagu napa mleh? Apa kae? Wah, Lara Asmara. Asmara. Wah, niku karangane Mas Mantep. Niku kanca-kanca wah nganti nglotok niku. Terus kae Mas Mantep gawe lagu Sayang. Aduh sayang. Sak niki pun boten sayang ya Pak Dhe. Eneng kandang wae. Enak ngorok malah tak ngendi. Sak niki pun boten sayang pun kula dol sak bayu-bayu Pak Dhe. Nggih pripun to niku? Pelok mawon Pak Dhe mengke di kan batuke Lara Asmara. Nggih, pelok Lara Asmara ben dibawani wakil Mariono niku. Jaipunge di jaipunge di papake. Bawanono Mar. Bawane sak-sake lah. Ya yes, pokoke Dik Kopi Liyo, Dik Maryo kena. Terus kowe le, Bowo ya kena. Boten Maryono ki Bowo. Ha. Yo, wis. Ayam cemeng. Wulu mbel putih. Ayam cemeng. Wulu mbel.
Kok nganti sumbal ki piye kowe iki ora prayitna ngono lho. Nimas ayu mesmo sedhela. Iki dene rak mung napa niku bahasa pitik tulak to Pak. Oh pitik tulak. Nggih. Dene gulane Pak Dimantep. Jaman Pak Dimantep dereng sih remaja. Nggih. Kula ngrungokke niku Pak Dimantep dandang gulo niki. Gawe dandang gulo mergo gandrung. Lah suka. Wah berarti dandang gulo pian oke mau dino-dino gandrung dino-dino gandrung. Jur gawe cengi ciru itu tadi gandrung nih ganti dadang gula kinerja tulak berantane nutuparinom tanggung parinom tanggung itu jenenge dimping Pak De apa mas? Ngemping ha? Pari nek jek enom niku dinene ngemping ngemping niku mboten niku ngeten Mas luwih ngeten Mas njaluk panjir tak dene mayang niku nggih ngemping niki niku ndak ndak dalang kuno biyen weh iki anu Mas Bayu ternyata iki eneng anu Mas Bayu ki nusul rasa rakam yes man niku mau anu Pak De kangen nyaran wong kula men pengale aku tak nyaran ngonten kok ngono nggih kula diusir. Oh, ya syukur, syukur. Wong meniku pun betah tabuh kok nggri ya, Pak. Dadi ya wis ngen. Mas Bayu mayange teng pundi Mas Sragen? Sragen, nggih. Tanggal 3. Tanggal? Tanggal 3, nggih. Kok menawi alate nggih kula mbok menawi mawon. Nggih, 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 nggih. Entuk sewan kok iki. Heh? Jenah entuk sewan. Sewan matamu kuwi wong. Karo kanca-kanca kok sewan iki. Lah niku kan tak utung ya. Mas mantep ki rak tukang tombok anane disepuh ki mergo sing gelem tombok kuwi. Oh, ngaten iki. Ya wong nggo namu barang nganggo Mas Mantep. Oh. Lah pacang mbon mbok apa gambar mbok apa? Ora nek kira-kira ora entuk digol didol. Hus. Gare nek tak tukune ra. Akhire murah. Lu berai nak mesti dalang gitu. Dalang ki lanang dadi dalang ngetengi wong wedok. Dalang iki mah dalange ditengi wong penabuh ya ulang iki mergo. Dalange meteng. Loh kok iso ditengi wong delok. Sebab dalange wedok. Bulan. Wah, kowe ngaku klambireng cantik tenan lho. Tenang. Tenang. Wes to. Dot. Cerewet ya anggere wong tuwa arep. Napa sih ijo, Pak? Kupung mbokmu gedhe. Mboten jenengan apa sih ijo, Mas? Eh, dapurmu sak iki ada. Nggih, Mas. Piagra. Dapurmu 115 sak niki, Mas. Te apal men. Tukune ning Tosuro iki lho, sing ning jembatan layang kuwi. Wah, kuwi dipangan seprapate. Oh, berarti rencang-rencang disetuprone jenengan to? Iya. Rencang-rencang mending jenengan mendhet. Dapur wah mendete iki wah aku ki apa bakul ngono agen bacet to Dik nene nimas hayu pipinyo ramping nene gepyok malang ning rentek wong gebyok malang ning dalan itu dene kerek Pak mulo sarentek wong ayu dadi gebyok malang ning dalan niku itu dene kerek kerek bulat nyondamar kanginan milar milir esmeh semeden cerit-cerit iki nek sing ngrungokke radio mesti kowe iki dareke ora wira swara dareke wong arep turu lha kok aku ya kok ora semangat kaya wong grenengan ngono kok wong sing tenanan kok iki kok wong arep turu rengeng-rengeng kok di radio iki antra-antrae sapa iki lho murung ke wong se Sanjo. Eh, dipacutke karyane Pak Dene karo Pandan Mbak Rini.
Boyo-boyo ngono kae lho. Karo Mas Bowo. Oleh Mara. Nah, Mas Bowo patut. Mas Bowo niku teng Putri Sragen nggih klub jagong gen klenengan. Wedhus iki kabeh-kabeh nek diperintah Mas. Iku iki bocah dhewe kok sapa-sapa tok perintah. Lah kok bocane kulo niku ngerti kertune kabeh kok ajeng pripun. Iki apa anune? Lagune apa? Loro Asmara. Ah, iki judule rada apik nek kae gagak tenjang kae lho. Gagak tenjang, Pak De. Gagak, Pak De mboten gagak. Gagak tenjang. Oh, alah mbok modar mudeng lho gagak tenjang. Ambung wong saure kok digaweke langgam aku. Aduh wong manis. Nalikane sepisan ketemu kening kono kae kawan-kawan angel dilalekke. Ken niku nek mboten metu niki wah sing jagong lunga. Wah, iki suarane Mbak Rini. Eh, ayo niku tak watar iki muni kabeh. Oh niku cak penonton sak sing jagong ngene kabeh. Nggih, nggih. Niki termasuk lagu. Napa meneh sing nindan niku rene, wah. Termasuk lagu viral niku. Terus ana wong jagong lanang arep dhewe nggih, arep ngabeni ra wong ya gedrici. Rek ajeng ngabani ra wong. Tenan. Jadi aku ngerti sepisan ketemu kening kono kae kawan-kawan angel dilalekke pengawas aduh muka Gusti tansah ngetarengo dadi sono pusat lara es mara. Aku ngerti.
Rasane sederhana, iringane gampang. Niku pun tungsraken pun budal Pakde. Enten iki. Kudune Pakde mantep pikantuk royalti lah tuh kok. Ya ora entuk royalti di royal-royalke jane ya gelem. Lah Mas mantep ki royaltine mung sing ora digawe dengkleng. Ah, dengkleng karo Mas mantep ki wis kaya Janaka karo Abimanyu. Sing lunga Mas mantep sing kon goleki dengkleng mami gak kabeh wis. Ayo tekone dengkleng ndermis tenan karo Mas mantep ki. Ing atase royal wis dibayari parkire njaluk Mas mantep ya wis. Wis jajan. Kuwi lunga ki gablekmu ya apa to kleng aku ngaten kan. Lah yen kelingan mboten Mas, piye lajeng mayang teng kuwasa mbiyen iki kok sing suwe ra dadak nukoke hem dapure teng kleng ku teng Tasuna. Wong arep jagonge lho. Kok sido klambi kon nukoke ya bareten to. Apa iki sampean mentolo to Pak? Ningali belum ke jagong ngaten iki. Lah terus karepmu piye? Nggih paling mboten nggih batik lengan panjang. Mbok tuku. Napa duwe dhuwit? Oh lasu ya. Lah terus emak tuh kok ken, sidol kan kok ken, waduh, jan, grilling gak dari jan, wah. Bareng kelambine, kelambine anyar kia ora ape. Pakde, nun, niki kalau anu tuh kelakon gak? Eh, lebih cepat lebih baik. Ngaten, oke. Saya lampari kok dua momen langge, pun mengok. Dari akan tegak apa modal? Ingin langkung baku pak dalang, mugi gusti, lumantar penjan dalem. Ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubuwana kaping sedasa ingkang yasa pasanggeran paras menika ngayomana dumateng sedaya para warga pedalangan amin amin sumun mriki lan murakapana dhateng poring ngeparing pungon mirsani dalu menika amin amin nggih kula kinten cekap ngaten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki awake dhewe swasana lagi cara tembung kaya mau sore sesideman. Ngono. Yo kae ngulati sok kaduan kepiye. Bab bareng lakon ya yen to pancen mengkono. Nyat lang ning kalane kadar pancen montor.